rumahnya. Rumahnya Pak, di mana ya? Pak Darkemin, yang pengusaha itu loh. Oh, itu di dekat-dekat itu loh. Dekat-dekat? Iya. Oh iya. Boleh anterin? Itu loh. Kenapa? Pakaiannya kok segitu? Loh, Bapak itu gimana toh? Nah kan sekarang bermodel kayak gini. Iya, ini bagi saya kan kurang senang. Saya sudah jadi orang tua. Kalau jadi orang tua, sekarang banyak orang tua suka kayak gini, sama bocil-bocil gini. Kalau memangnya gitu ya enggak apa-apa, itu kan sendiri-sendiri. Oh iya. Terus saya mau tanya dulu di mana Pak tempatnya? Rumahnya Pak Darkemin. Maaf. Tadi kan saya sudah bilang itu di mana? dekat itu. Oh sana. Iya. Oh iya. Makasih ya Pak ya, makasih. Mas Darkemin. Kudune bojoku wis tak bongsake deh. Sisir lho. Aku Sisri Mas. Piye? Ngene lho Mas. Aku mungkin golek itu kon kono-kono. Aku takon Pak. Iki mau takon Pak Ustad. Pak Ustad terus aku ditutupi. Lah Pak Ustad ki malah nganu to, malah ngeces karo aku. Waduh, wis. Piye Mas? Piye? Yo, aku diterke nganu yo, de sopeng-sopeng yo. Weh lah ya. Kowe jangan ngejak aku sopeng-sopeng to. Lah kok meteng kowe. Aku meteng. Kowe gelem tanggung jawab ora? Kudu gelem lho. Karo sapa kuwi? Loh, kok ora sapa piye to? Lah ya ora sampean to. Kok ora sapa? Kapan karo aku? Lah yo. Awang aku ora berbuat apa-apa kok. Kok kapan piye to? Sampeyan lali ning nggon petengan kae lho. Wis kene wae. Saiki kowe malu aku ayo sepeng-sepeng. Oh dasar kowe iki kadal kowe Oh lah iki. kowe kadal wedok. Lah ya aku pawange kadal to. Aduh, wis yo gayo. Ya, aku ngono ya. Ah, kan wae kan. Bu. Jenengan ngabari rika sik kagem bulan Sawal niku dadakan niku pundi? Nah, beda ngerti ya, jenengan sakit mboten. Loh, lha nggih saged. Bulan Sawal niku teng tanggal pinten terus nek kula teng tanggal 17, tanggal 20 niku pun wonten. Lah jenengan nek tanggal niku ki wong dadak, mungkin nek pas tanggal niku mboten iso. Nah niku Kan dadakan aku komplit Pak. komplit niku nggih Dekorasi Mas. Oh, dekorasi mangga. Nggih, kali digotan penyanyi. Masa saged mboten Pak Madiona. Nggih, saged niku teng tanggal pinten nggih? Nggih, sekitar tanggal 21. Tenang. Lah pripun to Bu? Apa tenan iki Ya pripun? Muni pamuku ngono kedelon sebulane do glenak-glenuk wong loro. Weh, lah niki nganu kula kangsen enten job Lah jenengan kok nganu. Job piye maksudnya? Enten job dadakan niku kula ngubungi Pak Madiona. Marina Budaya. Lah nggih Marina Budaya lah nggih lah jenengan niku. Ya kula ki nek pimpinane to. Lah kok malah bojo kula kangkung presiden. Lah niki bojone jenengan nggih nyetos job jenengan. Lah aku mah saka kadoan ya aku ki tak mak-make tak waspada aku do glenak-glenik. Lah kula ngaten mboten jenengan omong-omongan. jenengan genake mawon jenengan genake. Genake. Niki dadakan lah dibel lah kula terus tak Ya, goleki to nang bibe ya kula terus musuh nang bibe. Mbige sombige asik-asikan wae urip. Lah pripun to? Mau ngene nggih asik kok nggih Pak. Lah tenan to ngono ki ta. Lah guyu tenan. Ampun ngoten niku. Ampun nek kaya dosa Lho, ana anak kula ki nek dongane nggih. Lah awak dhewe nggih ngomong ke job Nggih nggih, Pak. nyontoni Ate anak. ngomong ke job. Nyontoni ten anake. Anak muni buka bersama. Aku wis sedelo, ini mbok ni ora nganti ngene seprapat. Lah kok tak anteni saka jam 1:30 nganti saiki arep apa? Arep buka. Mboten Nggih, jenengan Pak, jenengan Lah, Jenengan iki ngoten Lah, lah, nggih. wis. Iki ana job dadakan ten tanggal selawe to niku udane selawe. Nggih, tanggal Oh, niku Tenan apa piye? Estu niki kula niki rembug job, mboten rembug liyane. Lah jenengan niku nggih negatif thinking kok. Ya kene DP-ne ndi kene? Lah niki DP-ne. Alah. Lah jenengan notane Nggone pundi ten nota? pundi nggone? Nggone teng mrisi mriki. Rasa nggo nota barang ora percaya. Niki DP-ne. Nah. Dene kartune ATM yo pirang-pirang.
Oh, Niku ya isi. Transfer mawon. Nggih ditm mawon nggih. Wonten jenengan sakniki pertados to nek kula niku glenak-glening kalih garwane kan Ya ajeng kula yo ngenten njaluk bejo. ngapura salah pinaham kula kinten jenengan berdua ki. Ngeten niku. Benjang malih niku digenake nggih to Pak awak dhewe estu nggih wong rembug job Ya gitu. nggih. Niki pun cekak nggih. Nggih sampun pamit. Pamit nggih. Ya, nggih. Assalamualaikum.